Jalanan. Iki lan jelak wong bongkar. Eh? Dewe. Anakku ame melu ora entuk aku are. Pasar pitik malo. Ono loro bongkar ono are. Aku mang kok pasar pitik, Mbak. Ini iki ya. Neng lelang ini iki yo jebul. Larang ya, Pak. Bebas. Larang. Larang sing mikir aja. Selawe. Selawe apa iku? 100. Sapak iku? Yo larang ya. Kayak aku dhewe kan kerja kapal lah. Yo larang. Sekilo selawe. Sekilo selawe, Mbak ya. Larang ini, Pak. Lah mumer mau nang murah. Saya kau marah kau ini, kenapa? Kang Jeno, Mas. Kang Jeno, Mas. Ya, Mbak, Mas. Kenapa, Mas? Cik, tok cik.